Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Sejatine urip ana ngalam padang mau mung telung perkara senggono, lair netepi kewajiban, katelune mati.